banget untuk siswa-siswi SMK sini kan orang-orang yang jatuh cinta, Jeng, anyar-anyarane Kadung seneng. tresna ya. Ora dibalesi ngono kuwi sewengi engko ora madang sedina. Emosi. Pikirannya tekan dindi. Nah, aku ya tetep madang lho ya. Tuh apa tane? Mas Gading kan wis melampaui hal kuwi to, wis Pun. gede. Oh, Biyen yo tetep ra dibalesi. Cinta SMK. Kerep. Ayo ping piro? Ayo. Mudah banget Mbak, sekali lali kabeh. Selali yo. Saro sapa selali. Kayung yon marang slirane tansah kumawange netro Mas Gading iso iki. Iya Mas Gading yo. Aku ngerti nek iso. Jero ati kadung tresno. Ya lepek-lepek wedok enek iki nek. Ayo meneh. Lagi dong. Satu saya gua aku neng. Iya PN. Berarti rastu. Tak kira terus digondeli ya. Ya iki wis ora iki wis lomo kok ya. Ya iku. Nek biyen ngono. Ayo Mas Gading dua baris satu lagi. Kan ngendi iki mau? Tandi yo. Tandi yo. Amung sliramu. Tenane Mas. Seliramu ya aku yang merasa seliramu. Satu mah. Terus? Satu mah loro as moro. Jas. Ayo Mbak Gading. Lamat wos katon tejane endo berangkat Yen pesenmu timbul katon nyata Nantian bebasan kalikan bacaane sarwa asli coba